ben omben ben omben ben omben omben ben omben omben ata omben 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 Bagong mripate terus merem kaya ora kuat ngantuk ya. Oh iya. Engko bari kita gebraki kok. Apa Tanjung Gunung? Ora. Senengane kok ora. Manane apa macan ucul? Ora. Pakan pakan ono iki ngapain trek tak cekake ini Jarwo sapa muda ngene iki terus kambatane
Jambu apa ceruk aku melu apa ento gendulaken tuli apa sita apa ora wah ming sak ngono e penak banget ya terus ta ming sak jeruk e penak banget jambu apa ceruk aku melu apa ento gendulaken tuli apa sita apa ora silen mengko yang ngono kok dipamerke men jambu apa jeruk kok mergane kowe ra iso nek kowe iso mesti melu-melu amen kaya ngono kok ayo coba jambu apa kentrang jeruk kok dadi kentrang apa bandem budulmu apa luweh aku ora apal rasane kok melu-melu kok tekan kentrang barang soalnya kan aku nang omah lagi nandur kentrang terus oh sama-sama kadokku suwek kentrangnya metu tegese piye sama-sama kathok kuwi bedah kuwi kentange didol nggo tuku kathok oh ra genahe ngono ayo yo ki kayane sing tak wis padhake saka kene sing gurung tampil ke depan para pamirsa ming Mbak Ika Holik Mbak Ika Suhesti jumbo karo pamudutan bengi iki ana sing ngersake monggo Mbak maju ke depan nembang Gembos Asmara. Nek ora ngerti jenenge iki takon. Gubuk Asmara. Wah, berarti bojoku le nyatet kleru kae. Nek kok catetan tembang iki Gembos Asmara ngono. Gembos Asmara dengkulmu mlocot ora. Gubuk lho, gubuk ayo. Mumpung piyaine jake jumeneng. Ha. Men semangat yo, ayo. Mangga nyengkak biayai sekolah tiga ki saka Tanjung Mas Tanjung Sari Tanjung Sari ini ditepus gunung kidul kono oh mulane kok le teko nomor 1 ayo ming karingin dene liwat Ningrong iki wah kurang piknik kowe iki Ningrong iki kono ae lho mula ngetan kuwi ana guwa ning isor jenenge Ningrong Ningrong ning Gung ora ngangguran Ngingrong kok Ningrong apa ta? Ngingrong. Oh ngingrong to? Kok Ningrong? Petruk iso tau. Ningrong dengkulmu mlacot. Kowe ra dong Ningrong ki ngendi? Ngingrong